Cuacanya kabut bro. Ya kita kenyong. Kayak mana-mana lagi rumpan ya. Jarak pandang terbatas. Nanang HP kok bening kok. Berok spotting. Nah sini peteng. Lampune gorong mati pasti. Sawan iki wis meh jam 7 kok. Wis saya peteng. Wis ora ketara sing mau. Ngene kabut lur. Ngono bri ngono. Kabut ora.